Para pini sepuh biyen ngendika, jeneng dina iku ora mung tandha wektu mlaku, nanging uga sandi rasa lan geter urip. Dina-dina iku kaya puteran roda nasib, saben dina duwe watak lan energi dhewe. Ing kawruh Jawa lan hikmah Islam, wektu iku titipan Gusti. Wal asr innal insana lafi khusr, demi wektu manungsa kerep kelangan yen ora eling. Dina Senin asal saka tembung Arab isnain tegese loro. Loro iku lambang wiwitan saka pasangan, keseimbangan antarane lahir lan batin. Wong Jawa percaya Senin iku dina alus, apik kanggo miwiti niat becik lan ngresiki ati. Rasulullah uga kerep poso Senin, tandha yen dina iki nduweni energi panyucian. Dina Selasa saka Calatsa tegese telu. Telu iku lambang kekuatan lan gerak. Nanging para sepuh kerep ngelingake yen Selasa nduweni geter panas, mula kudu luwih eling lan waspada. Tembung kudu dijaga amarga geni emosi gampang murup. Ing kawruh Jawa, Selasa ngajari babagan keberanian sing diiringi kendali diri. Rabu asal saka arba'ah tegese papat. Papat iku lambang arah, lor, kidul, kulon, wetan. Dina Rabu dadi pangeling yen manungsa kudu seimbang, ora mung nyawang siji arah. Tawazun, keseimbangan iku kunci. Wong sing bisa nyelarasake urip lahir lan batin bakal nemu tentrem. Dina Kamis saka Khamsah tegese 5. 5 iku lambang rukun Islam lan panca indera. Dina iki kerep dianggep wektu kanggo nyiapake diri sadurunge Jumat. Ing tradisi Jawa Islam, Kamis wengi kerep dadi wektu doa lan kirim donga. Dina Jumat tegese kumpul. Iki dina berkah nalika energi jagat kaya nglumpuk dadi siji. Wong dianjurke resik lahir batin mergo Jumat wektu kanggo nyawiji karo Gusti liwat salat lan dzikir. Sayyidul Ayyam, panggedene dina-dina. Dina Sabtu saka Sab tegese rehat utawa mandeg. Dina iki nggawa piwulang supaya manungsa eling. Eling yen urip ora mung kerja tanpa henti. Ing kawruh Jawa, Sabtu dadi wektu kanggo nyawang maneh perjalanan urip. Dina Minggu utawa Ahad tegese siji, wiwitan anyar. Ahad lambang tauhid, keesaan Gusti, wahdaniyah. Dina iki ngajari supaya manungsa bali marang niat awal, nyawiji karo tujuan urip. Ahad iku kaya alif sing ngadeg lurus, lambang wiwitan lan pangarep-arep anyar. Piwulang sepuh ngendika, dina iku ora mung kalender, nanging guru sepi. Sapa sing ngerti watake dina bakal luwih gampang nyelarasake urip. Nanging kabeh wektu tetep ana ing kersane Gusti. Kullu yaumin huwa fi sya'an. Saben dina Gusti maringi perkara anyar. Mula uripana saben dina tentei eling lan waspada. Senin kanggo niat, Selasa kanggo kendali, Rabu kanggo keseimbangan, Kamis kanggo nyiapake batin, Jumat kanggo nyawiji, Sabtu kanggo rehat, lan Ahad kanggo wiwitan anyar.